Terus kita mikir pangeran lah. Misalnya kita mikir dosamu, wedi dosamu akeh, mikir gufrone Allah luwe akeh. Sing mbok mikir pokoke wama inda Allah napa wama inda Allah. Misale kowe salat, salat temu iso akeh khusyuk, tetep akeh fadole Allah. Soale kita cara berpikir yang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Wa itafulan den atafna alihi ing atase dawuh wa ala rabbi min tawakkalun apa dawuh wal ladina tanikuna kafirat. Wong apik iku pokoke sing ngedhi dosa gedhe. Dosa cilik kowe langganan apa? Langgan. Waladina nu akeh sani pun akan ngetui sopo ladina kafe ilang ismi ibra bro tiso gede ni tiso alfa wahisa lan ngetui barang sing ora pantas sing elek. Maknane mujibat il hududi tiga sing ngetui biro biro barang sing jala rihat. Lafat alfa wahis min at il bakdi sae ngataf no bakdun alal kulli ngata sikul. Berko sak jane ge sami mawan kan kafe ir yo fawahis fafahis yo nopo kafe. Sing barani bakdun sing di kulon pokoknya iku yus. Sakjane ngono tok ya wis cukup. Lah ukuran termasuk wong apik menaiki sing wong budreg-budreg kudu ndelok. Wa idza ma hudikuhum yaghfiru. Nak muring-muring gampang nyepu. Lah iku nak kowe kere ya angel. Mulane cara mbamu niku sakjane kere uga haram, Mas. Semari haram terus uring-uringan. Iya lho, Mas. Kiai koyo Gus Afif lah jenis temperamental lah. Wis tak baleni jenis temperamental lah. Ning omah ana dhuwit cash 100 juta. Terus mulang ning musala cacilik dolanan nabrak lampu. Amuk gak jawab gerber. Mboten kan? Ayo lerem ya lerem terus. Tapi nek ning omah iku tagihan wake. Dhuwit ra nyekel. Tok musala ono cacilik nabrak lampu. Geger. Dadi asline ngamuk iku pemicune ku omah. Ganteng lagi Mansur. Ya ning dhuwit ning kotakmu lho nek ono dhuwit 100 juta. Duit rakanggu maksudnya duit luwian ora duit jatah atau duit masjid dititip nora maksudnya duitmu duitmu tenan no. Terus mulai moro masjid ono cacilik peluwayon numabrak lampu tapi ngamuk gak? Boten tapi nak rati duit belas lewat ngamuk jadi tak jane melarati kurang haram si haramu marai uring-uringan ini gue lagi-lagi lu kasusnya foto, tapi reaksinya beda. Mulanya cara zaman di sekolah nita ini, tenang aja tanggal 6 gurunya rapati keren. Catat dia kurang ajar ya. Nak sekolah aja pak, nak tanggal 6 tenang aja gurunya rapati keren. Tapi nak tanggal tua, kurang keren. Sampai di nita ini tuh bocah-bocah. Yo cuma nua, mau nak mulut tercep apian. Kosok mereka. Cuma no. Rasa tak maksud. Ya, jadi urip itu kudu mapan. Mapan itu mau go minimal loh. Jadi kadal fakru ayah kuna kufron maksudnya yuk. Mungkin yuk. Uring-uringan ya. Misalnya kita dagangan samurai ini payu, terus mulai bojomu mangkel, gak ngamuk kan? Terus bar ditipu, tok omah bojo jengkel. Jadi ada apa di rumah? Jadi pertanyaannya itu. Wa idza mahdi buhum. Nak mureng-mureng gampang. Ya ta jawaz yuna tegese nyek yo yaghfiru tegese gelem nyepuro sapa wong. Manane ya ta jawaz yuna tegese gelem mengabaikan sapa wong. Dene ta jawaz maknane apa? Mengabaikan apa? Orang liwati batas mboten apa? Diliwati maknane diabaikan. Mengko ning kene nek ya ta jawaz yuna maknane liwati batas kan mboten pas no. Tapi nemiri ya ta jawaz yuna mengabaikan. Kok ngene iki, kuwi kan wong mapan terus ora wong ngaji saenake dhewe. Tapi wong mapan kan ya tak abekno no. Misalnya kalau kiai uripe ramapan roh wong ini gak serengen no. Dagem musibah no maksud. Mulane Sayyid Hasan kula nu makalah paling kula kenang selain delok prilakune Mbah Mun Bapak. Makalah paling kula kenang makalah Sayyid Hasan ditakoki manis Sayyid ya Sipto Rasulillah. Sayyid itu sinten? Maksudnya orang yang bisa dipertuan sinten? Jawabe lucu. Kullu muta'amin mutahaffiz. Sebagian buat al-muta'ami al-mutahaffiz. Wong sing micet sing lali.
Misalnya salah bojomu masalah lu keliling terus perkara terus. Di wong top itu wong sing gampang micek, gampang lari. Lha misalnya urip mbek kanca Mas eling bodonine eling wis ruwet. Dadi sewu urip muta amin. Terus Kiai Jawa iku mangan kula nak darani Kiai Jawa alim-alim tenan. Kiai Jawa nak ngandani wong Jawa mesti donya mbutek micek. Bisu. Nah bisu ra kuat Mas. Nak bisu ra kuat ya. Yo nak micek ngopo iku cek kuat. Lha misale kowe ning kampung ya, gosip-gosip kon ngalang-alangi ning berita koran dunia Mas. Gosip ning kampung ya. Kiai de Panther dirasani ganti Alphard ya dirasani ra mobil ya. Dirasani. Kiai kok kiri. Bareng de mobil ora kerja kok duwe. Ora. Dhe tamu pejabat dirasani ora ditamu, kiai kok ora duwe tamu. Dukun wis konangan anggo teknologi misale kan yo repot. Lha ta iku solusine apa muta amin? Dari muta amin bebo micet, muta kok ya mopo ya. Iku solusi ten. Selesai. Wis aja wong ora komentar wis aja ki milih piye. Wis ora milih perilaku apa sing mbok pilih, mesti ono salah. Wis lah, wis bener critane Luqman Hakim. Ngandani anake ku gampang dijak nonton wong kimar ya. Kimar. Ini numpak anak sing nonton. Wong tua kok ora ngajar. Lenges-lenges numpak anak sing nonton. Kuwale anake numpak dene. Bocah kok ora ngajare ngono. Bapake nonton kok dene. Numpak. Akhire ditumpaki wong loro. Wong rawarah kok kimar kok tumpaki wong loro. Akhire dituntut wong loro. Karepe ku piye wong kimar. Dadi ki dipilihan kok ngene iki lho. Wong utange akeh kok malah ngaji gula. Tapi misalnya kowe ora ngaji, lha wis utange akeh ora tau ngaji. Rasane bener. Ribet. Ayo jajalke milih piye. Urip lho. Ana wong Mas gak gelem umroh, alasane aku urung umroh nak urung nyaur utang. Gak sing ora masalah haji. Akhire yo gak umroh tenan. Wong kok ora kangen Kanjeng. Nah, keliru kan. Bareng umroh tenan, ora mikir utang kok malah. Ribet. Lho kula sering disuwani tiyang, Gus kula niku dereng haji tapi kedah umroh. Carane sepundi? Dari teng kampung-kampung sing darani wajib ayo haji riyen umroh mbok. Tak takoki. Ya aja ngislano umroh mbek kaji di sing wajib di sing sunat. Wong ora oleh kangen Kanjeng Nabi. Masuk akal, Gus, masuk akal ya. Dadi aja istilahno umroh, sing umroh terus didu mbek kaji apa? Lah aku kiai wis pengalaman wis. Kan raine rai fakir tapi amatir apa? Rai fakir tapi rai fakir amatir. Jadi aku khawatir nak ono takdimul umroh halal haji. Aku kiai wis pengalaman wis rai-rai ngene santeng wis. Kadani kiai mung sing darani ra oleh umroh sik sedurunge apa haji. Oleh gak wong kangen Kanjeng Nabi. Gak iso jawab ki. Sopo sing marek Gus Bapak iki kalah. Wong ora oleh kangen. Kan gak ya modho kok kowe ngene aja. Wong utang wae kok ngajak ngaji sore. Wong ora oleh kangen Quran. Tapi. Ya sepakat ya, wis ora usah mikir terus. Wong ora oleh kangen. Ruwet wis nerangnone ruwet. Kan terus kok diane sebagai takdimu sunnah alal fardhi ngene-ngene. Ruwet tak diane. Lah ngene iki wis suwe bodho ni bayi-bayi. Aku bapakku wis kiai mbahku ki barani kiai debutan apa? Lah ini lagi debutan apa? Yo pakai amatir. Inane fatwa wae wong. Ribet. Yo musuh aja aku sing kelas-kelasan sederajat. Gak boleh musuh sing padha. Ya oke tak warai nak terpaksa umroh mergo be haji yo suwi sanggup ae kangen. Ono sing larang ya kebangetan. Wong kangen Nabi dhek kok di. Mergo sekali ki nganggo umroh, ampe haji terus nganggo versus to. Kaifa hukmu taqdimil umroh alal haji? Ribet. Debate wis ribet. Kaifa kaifa. Ya saiki dibalik, kaifa hukmu man mana ziyarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hukmu man mana
provokator itu. Maksudnya suwa Islam itu gampang kok. Yo kula wonten Mas, tiyang ora salat sepatang tahun ini kisah nyata. Wong iki supir taksi. Dene salat meneh iku gara-gara ngaji aku, pokoke salat usah sujud ya usah. Mergo dene tau salat ra disano kiye tanggane. Mergo rukuke ora bener, sujude ora bener. Malahnya mutung itu ra salat. Dene supir taksi ning Semarang. Kuwan dene salat. Aku saiki salat nang Gus, yo preman yo kadang bosok, kadang ora saenak itu. Kula saiki salat nang Gus. Lah kan apa salat? Jare jenengan pokoke salat iku penting, sujud iku penting. Wes ra disano kiye tanggaku. Lah iki jam kadane iki iso ta wong larang sujud salatmu ra salah. Iso ta wong larang sujud ning pangeran. Wes sak salatmu ra salah cara tangga. Tapi dekne ra berhak nglarang wong sing kangen pangeran terus sujud terus. Kini kadane manggis. Jusuro. Yo ora iso jusuro pangeran gak urung. Terus tau nglarang wong sujud nglarang wong. Alasane salatmu ora ana gunane mergo salah. Kowe wani darani kawula sujud ning apa ora ana gunane. Ya boten wani, Gus. Lha iya semono wae rasa ruwet. Ya soal dadani ya, tapi rasamu ini rasa. Misale secara fikih sih salah dadani wae tapi rasa komen rasa ngoten. Kok bengkel lho cara bapak ke kiai ku bengkel. Nek ra wani dadani motor rusak ya rasa dadi bengkel, rasa dadi kiai. Aja kok urung dadani wis kekenek digo. Oh, dadane ora kena digo. Lha bab iya ora kena digo. Ayo. Masyhur. Lha bapak masyhur kiai ku bengkel. Mari sono to sing rusak ora usah dadi. Iya, ora usah dadi. Lah kok aku ngene iki misale kiai ngenteni kowe bener. Wah. Cuman ora ati. Pena wae ngaji soe muta amin muta gofil loh. Cara Said Hasan loh muta amin. Sebenarnya udara di Jawa iku alim-alim. Di Jawa nak ngandani anak-anak kan cung urip mek togo iku wis ngopo. Micet sik tang ngopo sik. Micet sik. Micet. Nak bisu ora kuat, Pak. Diserang tetep marah nyerang ya nang Jawa iku gak lega nak gak apa. Males. Ya micet kuwi. Kanjen penak sik. Gudeg. Nah iku terilhami dawuh Sayyid apa? Hasan. Manis Sayyid. Wong sing layak dituankan tuh siapa? Apa muta'amin? Tahu. Sayyid yang masih bahasa dulu. Jadi bahasa yang ngalami perubahan. Dulu itu semua sahabat ya disebut Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sampai ono era Sayyid itu mustalah aleh kanggo Habib. Jadi kabeh bahasa yang ngalami ya itu gale salah. Bisa uang gersuantri bangga jadi salaf bareng salafi saya modele ngono. Padahal kadung ditulis Al Ma'had Al Islami. Bar. Jadi nyen bahasa iku. Dhisik jenenge mubalig iku wong saleh sing ikhlas. Dhisik. Ya teh. Ya saiki yo ana. Jadi saya kan ya pidato ya ora usah panggung, ora usah MC, ora usah kowe ana hukum yang enggak dingerteni, dingertikan. Mau ngerti ana hukum kok ngenteni dunten. Ngenteni ana panggung. Nek kok iya ya nek kurang ya grem. Ribet iki yo ora ono. Saiki alhamdulillah wae. Ya tapi ora kena busalahno, rahmat Allah jembar. Kowe tak warai ya, tomak sing legal formal apa? Tomak tapi legal formal. Rungono. Nabi Ayub. Ya, cerita iki sing terkenal nak ning ngene Bukhari Nabi Ayub, tapi ana sing darane Nabi Daud. Pokoke antara dua nabi. Tapi nak teng Bukhari jelas Ayub. Kulo roh betul itu Ayub, tapi ada yang cerita ini Nabi Daud. Pas kaya, ana tang ora sing pas budi kan pas kaya. Pas Nabi Ayub cek suka dek niku kaya raya bareng roh walang emas dibedak terus sangger entuk dilebokno gamise entukne dijupuk dilebokno gamise cara Jawa kok rakus ditakoki mbek pangeran ayo layo mbek ku nabi donya wis tak cukupi roh ngono kok mbok rawuhi ra tarukan jape lucu
wa ma yasba'u min rahmatik. Sing saged wareg sange rahmate jenengan iki sih. Lha kok pengenan terus dibaro. Jadi kok tau habar untuk 2 juta, untuk 200 ditompo ya. Lho, mestine bar untuk 2 juta kan untuk 200 ku mboten usah terus dikatan. Ora ta? Nah, itu hadisnya Obama yasba'u min rahmatik. Saya sakit warak ni, bu. Tompo. Itu tomak gua nulis yang legal formal. Neng Bukhari bisa hadis tu, mantap lah posisinya. Obama yasba'u. Mestinya kan bantu salam tempat 2 juta, maksud saya di Solo pedalaman. Nono salam tempat 200 kan dibalik no. Kudu ni. Biasanya biar ditompo. Iku hadisnya apa? Wama yasba'u. Sebagian riwayat walakin lahinan li an barokati. Sing sakit semoga sang rahmati jenengan iku. Sing gede ge enak, sing cilik ya. Contoh ngene lah, kowe bar mangan sate paling enak. Terus ana wong bakar jagung mating-mating, sik kepengin to. Iya kan? Lah iku ya wama yasba'u. Rahmati. Tadi ya, angin-angin itu malah ini orang kudu ngalim, tomak ada ilmu ini. Tomak ada jadi kan aku ingin wayo mas, wama ya sebuah umur. Ya ini bapak ya, nak ingin wayo ya. Cangkem. Rakus lah nak ilmu ini ya jadi apa ya. Tapi masalahnya Mikaile sih gak berkenan. Iya, maksudnya dilonggar gak? Bareng kok kerakusan, tutup. Terus Mikael koordinasi mbek Israel bar. Iya, bareng kerakusan ya mbek Mikael dilonggar. Tapi alasannya kan nek dilonggar dari Israel nak jatuh entek kan tutup. Bar. Dua beliau koordinasi ya tuntas dong. Ya kan Israel sampai jabut uang kan takok Mikael. Koordinasinya aja ngono. Piye jatah ije? Mikael jawab. Entek. Lantai aku mergo dicubuki terus. Jadi Allah aku ra jupuk nyawane wong kata iwafia risko wa ajalah. Jadi koordinasi itu. Berarti Israel konfirmasi mah sampai semua. Mikael. Takok tuh, ngurasa plang-plang ra iso. Jatah ijek tau ora. Jawab ora. Wong wingi dijubuki kabeh. Mana utak angen-angen agama iku modern, wis banget modern. Zaman iku wis cerita profesional, zaman rung ana kementerian, rung ana negara wah modern. Agama cerita sistem iku wis modern. Kayak malaikat ya ana koordinatore Jibril. Malaikat ya ana kordi nasti misalnya Mikael Israel ora iso nyabut plang-plang kok dekne nunggu jatah rezeki iku. Entar. Wo koordinasine mantep lho. Prosedur. Top. Wis pokoke diatur sedemikian. Mulane kena mlebu neraka iku paling repot. Iku nek gak ono datamu dihilangkan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf Pak Sabul Qasim Al-Junaidi, "An-nisyan asaddu minal azab." Dilalekno pangeran luwih nemen timbang azab. Misale kan mbun neraka iso ana tulisane Zahir masuk neraka tanggal sekian. Sampai tahun sekian kan iso lumayan. Tenak data itu dihilangkan. Kan enggak pernah dipertimbangkan lagi kan malaikat-malaikat wis gak nyekel data itu. Nek iso nyekel kan. Loh iki entek wae metu. Iki wae remisi 17. Mulane ketika Abul Qasim Al-Junaidi maca Quran, maksud sing ditangisi iku inna nasinakum. Aku iku selalu ku. Dadi nek Allah nganti ngumumno inna nasinakum utawa nasuwaha fanasya. Ya udah ta wis ra ono. Jajal misale malaikat Malik, ape jupuk nganggo data apa? Gak ono data besar ono. Entek wis. Mulane Abul Qasim Al-Junaidi nek maca Quran minimal kaya aku nek ben dadi wali ilmu.
mergo repote wong nek diumumno pengiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Data gak ada piye. Wah, wong ning penjara ratusan tahun tah paribasan. Ana datane kan ana evaluasi. Sono tanggal berakhir. Data itu bilang. Sangger inna nasinakum fadzukul adzab wis nasuwaha panas jam. Wis entek wis. Mulane ke sopan kudu nginceng datamu iki jek. Nek ora ya kudu ngomong mbek malaikat Malik. Catet lho, catet tenan iki. Pertama tanggal apa? Akhir itu. Akhirnya tanggal biru aku catet tenan, wajah lali. Jadi kita serung nunggu rokok, kondos sih Malik, makan Malik. Catet tenan lho. Jadi cara mulanya wong-wong tasawuf sing wali-wali itu tetep wong alim alama dhisik. Ini cerita dhisik, tasawuf dhisik. Tasawuf saya ini kaya terapi. Sumpek pengaji fikih ngapal rukun salat nang 17 sekila 14 sumpek. Akhirnya ngaji tasawuf kan delok kiai barokah ngaji rabam lah barokah repot ilmu kaya terapi gak meyakinkan tasawuf ing zaman akhir wis swarga ora paham lah swarga turulah ya swarga. Jadi anggar mulane ya inna nasinakum tanasuwaha panasiahum terus gimana sih itu mriko ayumikum iku asyaddu minal adzab roye ni janggal iso bareng tak wongan ngene ya ngono wong ning neraka ditulis 100 tahun keluar Agustus tanggal 17 kan seneng tetep ono tanggal ya kan tokak takok pengiran iki wulan nopo tahun piro kan iso ditakokno ya tapi nek kowe takok malaikat Malik kulo tanggal pinten gak ora ana ning catetan. Montek. Lan jogeman lali pangeran. Iki nek eling pangeran fadkuruni adzkurkum. Namamu cek disebut. Padahal nek Allah nyebut malaikat mesti tunduk. Tunduk Mas misale malaikat Malik sak kereng-kerenge malaikat neraka disebut. Abdi hadai kawulaku iki tau ngaji jalalah malah gosowi. Wah. Teko ning majelis ngaji, majelis sing aku dipuji, majelis sing hukumku dikaji. Mikir malah kan, waduh, waduh. Dekne tetep nyiksa, mikir. Datane ngono napa? Datane ngono. Datane iku sing disebut apa cah iki tau ngaji jalalen. Mulane bener Jabul Qadir Jilani ketika ana malaikat nyiksa wong tau suan dekne. Iki tau suan aku. Wala budak ya rahmahullah. Datane tau suan kok mbok. Wong datane tau goso wing alor ngidul kok. Ya mulane pokoke malaikat malih ora takok datamu lah kok ya. Ora takok lah yo. Ya pokoke tak kei. Tulis dhewe terus titipno. Kok ngono seribet to? Jo sampe ngalami nasuwaha. Mulane anisyan asyaddu minal. Jadi berat-beratnya siksa dilalek nabi. Mulane enak-enak nikmat kowe eling pangeran. Kowe nek eling pangeran iku adzkurkum Allah ya. Nek awak eling namam disebut fil malailala. Jibril kurungu hamalatil arsiku. Kowe apa gagahe? Mulane masyhur ana wali mati ora kon bisa warga sik. Do'u lahu kursiyan yumajjiduni fi sama'i kama majjadani fi ardi. Sampai malaikat kaget. Jadi rasa dihisap ketika malaikat semangat ngisap dari pangeran rasa hisap kayak kursi kon muji aku kayak zaman yang bumi yang muji aku ya saya ini malaikat lho posisi mbek pangeran kelas yang mana mosok ngudi kayak panggung ngudi lepok non rokok kan. Jadi do'u lahu kursian yumat jiduni fi sama'i kama majadani fi ardi suarga mana kayak kudu sampai ngaji jalan nanti ini suarga. Waduh, pokoknya jalanan gowo nganti mlebu swarga. Wis kudu yakin hakul ya, gowo ngalor gitu. Maknane jembrak. Muar ta wa? Qala al-muallif rahimahullah. Iso maca ngono ning mastar, wah keren wah. Wong ruwibet perkara panas ya wah. Mastar kowe ngaji. Tapi dhatur ora ya. Kena ngaji ya ono, kuatah lawak sing masyhur kan termasuk keramati Imam Sanusi kan ana wong ngingkari Imam Sanusi sampe ngomong ilmu kalam. Wong iki ngipi roh Nabi Ibrahim maca matan Sanusiah. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wah, ala sepuh. Ibrahim ngajine Sanusiah.
Wong hafadzah ora ya roh pokoke. Saya iki ngaji ku syarat kenaikan apa? Kelas. Dise ora ngapalo iku mbok identitas. Ben akidahe mantep kon ngapalo. Dadi ora nggo syarat kenaikan kelas. Ben ilmu iku menyatu. Dadi wis kenaikan kelas. Dadi setara ya lali musor. Ya dadi ya ta jawab jeneng ngene maknane ora ngliwati batas apa? Mengabaikan apa? No?